selalian aja ya kan. Selalian aja di susu. Enak sih mantap kei. Lewat ipol itu enak enteng. Lelaki lelaki. Belok kuno sih ya, belok kuno. Tapi lah orang ongkos sih paling ngiling mau paling. Ayo sarang ngarep. Iya lah, aku mau kacang loh ya kan. Jangan limuan lagi. Amin cak. Amin. Iku nih sekocen. Sekocen lagi? Iya. Mudoy. Iya sama kantok. Dia nyapa kok kok. Oh iya merah. Iya oh baca tak kok. Mau lo jangan lebih aku sudah. Ah? Bene, bene terno sepit iku bene. Sepit buri ki bene sing terno. Oh iya paling, makane langsung boleh mau. Ini sepit buri ki lah. Menawa soal sepit iki mau bajajar sekoci iku. Oh iya bener. Ayo. Aku boleh, aku boleh. Lho. Kita nono di situ we. Iki nek nek dudu ya duwe solar, iki solar. Iya, iki sumber baru sepite. Iya bener. Sepite amin. Iya. Oh, sepite dhewe. Iya. Mana kamu tak dhewe tak iki. Sepite iki berarti sing ngeterno amin nempak saka jadiku. Lah mau sampean si jagungan ampe amin lah. Oh, jam limo ana amin. Dadi koyo manusia misterius. Siapa? Amin. Amin. Jagungan ampe sampean iki mau, saiki mulai teko megawe. Teko pelawangan. Teko mulai teko anu rumpon, ha? 10 dino bayangno. Mau sih saku nambah sampean bayangno. Kapan mau apa sih iki? Mau isu. Kan kan pertahanan tengah iki. Kan hebat. Tapi iso ilang. Lah iya. Iya. Ah, gile men ki. Oh. Iya, aku gak enak pisan nek pahit, iya. Aku gak enak pisan pahit. Kopi. Neng umang ngopi kopi, mau kate mole ngopi kopi sik. Astagfirullah. Kopi apa? Apa kan? Oh no.
Saking ndak ono penyaringe, manusia ndak ono penyaringe, ireng wis. Oh, aku pesen nek anu lek. Kopi lek, lek, selek. Rena, Rena dhisik. Kopi sing karamel iku, anu sing ono karamel iku campur kepala api. Wingi ku wis. Dadi ndak usah gulu-guluan. Iku kan kelegien kopi sing ono karamel iku. Opcino iku ta? Iya, kayak campur kopi kepala api sito. Wis, tak hitung dhisik. Wis. 10.000. Wis. 15.000. Mari tabung. Jenenge. Dobel menok wae. Dobel apa? Dek, dekulan. Enak tak kurang ni? Enggak, ini jajal. Apa enak cak? Kopi karamel iku. Tapi tak pahit. Pahit terus rotuan yo. Kan kopi apa lapi kan pahit. Tak ada usah gula-gula wis. Maksudnya aku tuku kopiku kok kelegien ngono ndak enak. Yo. Tangkon kayak kopi kapal api campur. Kok enak rasane ngono. Gayo tiga terus wis. Bantah ndak. Tak tete aku saiki ngomong apa? Terbata-bata, terbata-bata. Akan mangan cukup panas ini, sesolen. Iya ngomong anu cak apa nyangklek nyangklek iki anu ndak lancar iku kakan mangan cukup panas jadi padahal ngono iku kadang faktor usia kira saya. Tidak. Saya ngarep kesupen ngono jare. Akhire nyalip. Udah angin blas. Iya. Ate udan paling. Nah. Apa tiga lah ya?